Aceh dorongaken atas. Gonggone ngabisis niku enten cukule sayang sis. Niku sing enten hubungane kalih jin priprayakan. Lah inggih nek jin niku mboten gadah panggonan kaya manungsa. Selalu jin niku kepingin ngendih manungsa. Mulane manungsa iso ditempeli jin, tapi nek jin gak iso ditempeli. Jadi kadang-kadang ana menungso niku seneng kanca karo jin. Ana seneng kanca karo jin. Nek wis kadung dikuasai karo jin, malah menungso gak iso gerak apa. Kejoko dorongan-dorongan itu wajib. Mulanya kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tadi sing ganggu atine menungsa itu kejaba padha menungsa ne ya kadang-kadang keganggu jin. Bane sak tingkah polahnya iki disertai nyebut asmane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasy Jadi kepalanya untuk sambungannya terkau meriku niku. Menungso ngerusui pada menungsa ini. Iku kaya kadang ya gak hasil itu was jauh. Kadang-kadang direwangi karo jin. Ayo dirusui terus. Nah wis direwangi jin bahayanya ini usui-usui gendeng. Sesuai gendeng. Nek wis gendeng malah tambahan. Malah ana sing arani ketempelan dene. Nah, saniki iki mulai meluap. Nggo sekolahane sing ketempelan 30. Tapi gurune gurung tau ketempelan. Ketempelan iku murid sing dandapan gurune lek ngoten lek. Ate niku malih takon, ya napa murid kula kata sing ketempelan. Jangan pengen kirangan kamelo bodoh. Nggih. Terus jin perkembangannya jin ngerusui menungso ini macam sing gak enak ya ngadain lho anak menungso diserupani jin sing sampai bojo ini anak berancuan ya anak pola ini bojo ini nek digembulikan jin rupa karo sing lanang lani ini. Ini sing berat niku niki. Alhamdulillah anten sampai rupa anak niku. Alhamdulillah. Sing wong tuwa niku luar biasa. Kat
kadang-kadang sampai mau ngaku iku dudu wong tuwa. Lha wis ngene kuwi sing salah sapa? Iki cerita teng kitab. Ono kiai. Ceritane malih kiai. Kiai niku gelek dijaluki tolong kongkong nyingkrih ngajik dijaluki tolong supaya nyingkrih ngajik jeniku nek wis rumangsa salah delok-delok lantai menungsa sing nyingkrena jin. Nek dipandang jin mek bapakne gawani tapi ini baru barat mesti subar. Umur putu aku kalah mek kon. Yo apa anak putumu tak jer. Hanya kene bapakne mate. Mboten enten getun. Sing ana niku mesti getun. Ana critane lho. Kula ten mriku ten Kediri. Ten Ngadi. Enten wong wedok rupane. Sing lanang jenenge Wak Mungkin. Tapi ini ku nandur sak nandur gak ono sing bandingi sampai terkenal Wak Mungkin niku sugih wong sangat suwe-suwe ku khat nek khat niku ono waktune istikharah gak waras-waras bertahun-tahun ya gak bisa kumpul bojo mesti sesuai jaluk tolong enten kiai sing paham karo bangsa ni jin anakmu itu bojomu digendak jin ngetes bunyi ini jin itu dikapak-kapaknya gak bisa kompromi karena menungso bojomu kan ada nono kalau nyingkri kon nganggua sandangannya bojomu. Tapi kon tak mai asma iki engko jenenge gak ngerti nek kon niku lanang lan nek kon kok wis dikelone karo jin wis luwih sentangane ahli-ahline jabutan ya tiba-tiba jin itu ya butuh dandan alia minal jin nanti nek wis alia-alia itu kok jahat jin itu kok menungsen ini menungso tapi menguasai kabeh jin gak wani karo nek wis kemenungsan ku ana kelanjutan saestu jin niku wis kemenungsan nang balane mriko diusik melo menungsa sapa gelem dieloki yen menungsa gak ada nisar pelimbing di kundilu
kabeh ndelok arek-arekne kuwi ndelok. Pendino nangis. Kula niki ngrewangi sampeyan nyambut gawe. Panjenengan sampeyan kabupaten hati ngrewanginya. Jawab gak ngurus. Pokoknya ahli-ahli kula niku dibalik agetan kula. Nopo sing sampeyan karepake? Rencang gak dimen ingrehne gembul menungso duduk golongane gembul jendiusi malih belayang karpe kepingin melok menungso keso karang makro kene pocok iki anggere magrib ana wong liwat dicegah rumangsa diwedeni ana sing dipethuki niku roh nek kaya wong iku sing manggon nggo latare pamukine jenis-jenis tadi lo jadi ya kak Udi jadi kondo dan gini pak mungkin lo kepetuk yang gini blimbing deh tuh pak mungkin sami kita ngeri kondo dan karang paru mungkin sawan gurunya mana iku nek diterus-terusno gak ono keputusan. Ungkalno pedang sing landhep. Awakmu mrono dipethuki ya apa wae seketep pedang. Tibae nggon isor blimbing karo ngombane karang waru, metuke gak ono. Ingrane pedhang niku wis ana asmae. Sing cedhak dikae bacok jin. Dileksanakno. Dibacok mati. Dadi nggo badhe tikukan ngene. Pak Mukhit niku matur. Pun kula bacok. Iya. Tapi masih ngono wong-wong ya karo. Jawa manggungku niku sampe besok sing tipake nggone matine jin iku rubung lar lembut lar iku tipake nyonyo ya mangan gedhe wong ya arep gedhe jin lah ngoten aku tair apa maneh nek waktu dan gandane aku lah kula Satyan Lengon itu orang perjalanan 10 kilo tenggeri kuen dan gerdu dan pojok aneh wayau dan terus Tuhan itu mesti ngiyupin kekannya kakangku waduh diarani beledek ini kumun luar biasa suaranya kaya jebel-jebel nih krono niku kula takokaken ten Rama Yai, Yai dawuh ngene iki wae critane. Lah mula kula kalih sampeyan iki ayo ati-ati. Nek dibusuke menungsa padha-padha ketok mahane senajan rahasia. Tapi nek sing jalani dimusuhi jin kula kalih sampeyan kudu ati-ati.